Oh yeah, yo, what's up? Kembali di Labib and Labib. Kita akan main The Walking Zombie Loro. Aro lah paling. Kape. Yo, kak kape. Kan data itu sama jadi. Suwele lo dingin. Senengan. Hei, tak skip ayo. Oke, oke. Kita ada di gamenya. Sudah. Ini aku satu. Aku satu. Oh, saya dulu. Ini, ini. Nyepuk nganu bandage. Ambil peluru. Bandage, bandage. Nyepuk di guna lah. Kilo kon tu kok mamo 15.000 duit kuwi 3.000 kok 15.000 kocak sensitivitas kegeden gak nemen sih tapi apa ana akal ya ana M24 aku ana karo piro le lo ana 22 iki 22 gak gak pinaka aku misi apa ya ini ya lali lagi maskeran noroping. Nah, aku mang iku ketemu ambek wong e. Ketemu cewek iku lho. Pakai maskeran noroping lho. Tapi aku ya dulu. Delok iki sik, apa barang iki? Iki jane. Iku iki ya. Ku iki lho wes asmat. Lah yo, heeh, helm radiasi tuku lah. Tuku lah. Nah, tuku ya. Kendasi enggak kenang radiasi. Heeh. Ndi? Saja nanti. Saya dulu kita ane. Kenapa gue alien kan? Dia nganku ini nak pindah no. Oh iya sih kari kita ini nak pindah. Saya si, ono sing gratisan biasa nih. Kita ropo yo. Aku entah iki le. Sing merah. Kerusakan mantap. Sip. Apa? Kerusakan nganu eh. Bensin engko ae bensin lek entek bensine oh entek se bensin lho 4,7 liter iki lho iki kaya opo se draw iku bane bensine iku lho lima ta aman mas nang tak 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 kakiku enggak dudui wali kota adalah jahat ya eh seneng oh menang oh menang oh serius menang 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 mon teman teman ah suwe emos nah ini wes bertambah emos mis kocak enakan laser apa nganu ya? Ya. Bikin sakit. Bikin ini sih lumayan gak ini. Lumayan laser pola nih zombie titik. Gak terlalu akeh. Apa ya iya? Oh, telusuri pesawat. Kocak ana ngono ta gak? Ana zombie ta gak di sini ya? Kocak ana M. Reku ana le. Bu kena. Kena apa ya? Oh granat gak wis. Aku sing aku sing granat. Aku sing api. M4 ini bertahan lama ngopo nih tanda mah ngopo emang tanda apa nah ya emang lu tanda pokoknya jebakan sih mas kocak jebakan apa jadi-jadi gue M4 ya gak gitu kan ya jeneng tembakin kayaknya jana jeneng tembakin sih gitu fine hola oh iya ya sik dulu iki sik ae sekarang gua sibuk fire in the hole apa sih bom bom lawan kayak lawan bosku kalau berdiri
Oh, ikulah tak ada cuy. Jenenge. Empat tas satu. Engkau cak kayak saya buka tas. Cak. Iklan. Aku kepengen Malu sih iklan. Jadi, oh ikulah. Oh, empat tas satu ikulah. Anak skinnya tapi. Ya, aku anak skinnya. Apa itu yang warna hijau itu kristalin di FF itu kan apa-apa kan bunuh ya gak gelap atas deh kecil enong boleh gak cari gede no maning oh matikan si ayam hari ini oh gak usah matikan mangannya ya. Cuk mangan nganu sih. Kenaan lo. Ya paling cukup paling. Sama. Males lah zombie menggo. Kanan kiri kiri kanan lo. Kanan kiri kotak bawah atas kiri ke kanan. Iku kan kita. Kalau kita opo boleh, bo boleh nak kotak-kotak kiri ke kanan atas kotak. Bawah 6, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, ini radiasi. Ona susternya sot. Lo emas tangkas. Radiasi apa enggak? Ona lurus. Radiasi apa enggak itu keran obor las kawan ini gini deh gini sekitaran gini oh ya ro aku di pergi nah kan zombie anak loro apa oh zombie dulu dulu angin no nak terkena stun kena sepaket ke kalau ambil kancoy kita tambah sakit. Kalau ambek cong, oncoy le. Kisah ayo, oh iso main kita ambek melaku. Ancengnya iso. Kayak COD. COD. Bap bap si. Bap BG tapi alon Melayu. COD iso le ambek Melayu lo. Mantar ya. Tendang mana yang buka. Kalau zombie kan. Supply. Ini selesai. Iya selesai. Ngecek gak apa-apa sih guys aku pengen gak sniper sih entah yo oh lindungi rasanya lo ya dokter ambil lagu tak gak yo gak paling gak usah lagu yo sampai yo ini motor ambil lagu tapi aja banter-banter wis lagu makan pulang ini ada suara ini wisan gak kayak mana saya winane maling gitu soel kan lagu gue lo maling nyolong nyolong kan lagu itu kan suara nih peluru infinite dan warrior seni propo ya kayak SM banget kau enak sakit boleh amat kaki pitulas om pitulas om naik kau kini naik kau kini naik kau kono kok pawa kono. Karena ini kono, pokoknya ini kono. Apal kok aku sana, tau main. Kono, kono, buri kono ambek kini. Gelak. Wah, enak peluru SMG. Aku botol ya. Melayang nih. Nah, botolnya peluru hijau. Kalau peluru hijau, kayak 41. Loh anak entek le tongi. Gak kena. Kocak. Gak kena itu. Ki sik lumayan 14 sing wong 17 tapi iki akeh iki kuat. Lah yo kuwi satpam kuat iki. Tapi gak nemen. Kok yo ana.
Oh, kemarin kan kata lali. Aku je ini. Iklan lagi sih. Nenek-nenek no. Jadi benteng. Lindung. Nah, ini aku kan gak pengen ini lagi. Truk sono sing gedhe kan drong. Lebih brewok. Lebih brewok. Aku di tengah, aku di tengah. Nah, iki lumayan lah jangan gak ngilangin, teman. Langsung ngetang bomel deh kong. Tembak uang itu ngetang bomel deh. Gak bisa pam cek. Mati. Langsung luruh deh. Aku mau ngetang aku air mata satu ku air mata. Angel boleh. Kan uang itu dua. Iya sih, tapi merong atus. Nah, ini carna lah ini. Oh, karena. Hilang kayak ini mah hilang oh iku mah zombie pemuntah waduh nemen iku pokoknya deme iku lo iso galak wow deme kayak loro iku nemen nemen kapan lawan bosnya mari winane asine yo ben lah lawan wali kota ya beb ya enggak zombie anu kan zombie rombot ana heeh ana oh yo ben ndak record pisan pas lawan bos bakal jek sekelok selokan kene ana wong bisa pas zombie anu rombot no ana marem kene kongon memburi lho gak ngono transaksi sing 42 cek dulu menai. Oh menai nganu apa itu maling nyolong lu. Polanya ada update bingi. Bak kocok. Ada update bingi gak goro. Mangi su tak update disan. Ah kena perangkap. Kan? Ibu trap. Oh babes gak usah mangan kena anis. Eh aku untuk radiasi piro li usan. Aku ada luru. Telu. Iku sing anu, sing elek. Iku sing api. Apa sih beb? Iku ana ijo-ijo e, berarti sing api. Terus iki kan sing api. Endi sing api? Lho. Oh, iki lho sing api, iki sing elek. Oh, iya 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 iya. Sing satu. Iya, ro. Kocak. Rusia api lho. Lho. Sing ae. Umak titi on kene iki. Orang ini kalau di kono kalau gerombolan ruam ini kayak jemur itu gue langsung aja bredel kene an bredel senjata laser apa cak sekat mas itu loh ayo ngevlog ini anu no ngevlog apa oh saya masih emang lihat di luar ngevlog siapa oh, strap biru ya apa? Oke, kenaan sih dulu. Oh, kena kok dicobok. Tidak, nah, gak kena, Le. Kalau gak kena dicobok, bagus. Gak penuh ya, anak sing kedua. Anak sing kedua. Gak penuh lho, padahal. Kocak. Gak ngomong-ngomong, ngageti, Le. Mesti. Kocak, aku ada mencolot. Guduk salah lali gak namun colok iya lali gak namun colok gue tau gak ada yuk ngawian record pengwake ya record pengwake kocak ngalik-ngalik ini sedangkan maneng
kocak kena. Kali ini mah bau pisang ya. Ya mati sih. Sakit kuah kayak gini mampu. Mbak aku bosan nih lapor ya penanya. Record mana nomor ini? Wes sampai gini toh Aisyah. Wes kan. Ya sampai gini aja iklan. Iklan apa Binomo ya? Binomo. Oh, kan. Benteng ya anak benteng. Binomo nganu le Binomo. Budi Setiawan nih lo. Sing wow. Sing ono ani lo. Sekian di sini dulu. Yes, kene saire. Hmm. Suwe lima. Nah, sampai gini. Oh, saya dulu dulu. Tak nganu aku. Lama melaju tambah belabak. Enggak ada otak. Kocak leren apa pun siapa pun dulu. Buat mang. Iki kita iki tahu dia. Iya Naki Feng. Ambek wali kota iki. Wis wis meneng. Udah spoiler. Amboi senengane. Ruby. Jangan kartu tanda. 10. Kasih diskip play malah sih. Ben di warna hijau. Nang wali kota. Kano misi nang wali kota. Ano? Donald Trump. Kocak gak bisa diklaim. Klaim. Awang. Tembak jitu. Penembak jitu. Lumayan jadah penembak jitu. Nangis karo mana. Kaya apa sih penembak? Sing mangi lo. Wali kota kano misi. Iki lapo iki gokar. Kar gak guys, kok dikini kok ya apa kan salah pencet ketembak. Loh, iki lo terbuka level 21. Jenis gini ya. Suwen wis mari wis mari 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 mari. Kotae mantep wis. Mari wis mari mari. Muter-muter dhisik wis. Oh ya wis ya wis. Iki wong pedagang. Iki ana anu apa iku? Ana toy. Level 21 pisan. Ya wis. Ana iki pamabuk. Kongkon tuku omahe. Gak terselesaikan. Oh iya sih kongkon iki misi. Misi iki lho golek kanu, kambing yang hilang. Males aku golek suwe. Ado perjalanan iki. Aku langsung ae berjalan. Iki ana nggih upgrade meja misi, meja medis. Ana sing kayak nyekin senjata ono. Iki lho wong apa iki? Wong kena corona. Kayak kene lan zombie toko. Nah, iki iso dike paling apik sih warna-warni jariku. Iki elek jariku. Apian warna-warni. Iki elek. Ono maning. Kocak ono maning. Gak ro aku. Sik ta sayur iki. Wah, iki apik lumayan lah. Heeh. Serapa, zebra. Kita tentara. Ora. Elek woi, Natali mulan. Iki lo ngapik iki. Nambah red fire piro. Nah iki api biru. Wis tuku wis.
Oh, hacker kan? Hacker. Tapi jarang kau hingga api kok iki api tulisan kenean iki ambek warna-warni api. Wis mari. Delok alian nih nggak tak delok i. Tak delok i lian nih. Itu seru. Aku mau masuk. Nggak delok i lian nih. Yang penasaran. Penasaran tuh. Wes lah, gini tak. Oh ya, iki ono rumah sakit, ono dokter Andre. Lo anak-anak mayat. Karakter kan? FF, ono karakter FF Andre, jenenge Andre. Iku anak mayat. Yo, jenenge Andre. Iki peningkat senjata di Jopo, tapi kayak tau angin ini. Wes sampe gini. Mari. Salah. Nanti saya silangi. Kocak, kayak sok balik. Eh, mari, Swen.